Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga kesenian ketoprak PS Bayu Gito Gati saking Padukuhan Pajangan Kalurahan Pandoharjo Sleman Ngayogya Karata Adi Ningrat. Ing dalu punika PS Bayu Gito Gati kepareng sowan malih wonten ing Pondok Api Tegalrejo Magelang. Kepareng samangke caos panglipur kanthi mendhet ira-irahan ontran Gunung Klothok. Sepisan malih mendhet ira-irahan ontran Gunung Klothok. Pamirsa budaya dalu punika sutradara dipun asta panjenenganipun
Giang Tetuko kalian Weski Bagus Nugroho Rabies wontene Pranata Gending kapitadosaken dumateng Ki Dalang Mara Pembayun Putra dening para pangkrawit saking paguyuban kerawitan Kadang Bayu ing dalu menika kepareng hanganti waranggana cacah 3 ing sepisan panjenenganipun Ibu Partini, Ibu Riris, Ibu Agnes. Para pamirsa kepareng ngaturaken menggah dapukan wonten ing dalu punika. Inggih sepisan nggambaraken Kadipaten Ponorogo. Adipati Panembahan Agung kandhidhakaken panjenenganipun Rama Kyai Tuwuh Bahroni. Wondene Patih Setyapraja kasta panjenenganipun Raden Lurah Dirjo Suraya. Sulastri dalu menika kandhidhakaken dening Kintan Devinta Putri, dening Senopati kandhidhakaken Derek Gutama saha Wartana. Ingkang angka kalih nggambaraken wonten ing Gunung Klothok lampan dalu punika ingkang ngasta baribin sinten malih menawi to boten sang sutradara nenggih Weski Bagus Nugroho. Bondet kasta panjenenganipun Dimas Giang Tetuko kaca kanca kandhakaken sederek Padang Kuncara Jukiwaja dalasan para kanca-kanca. Warok Sucodarma dalu menika kandhakaken sederek Bapak Miyanto. Suminten dalu menika kandhakaken sederek Okta. Warok Surabangsat kandhakaken sederek Purwata. Joko Gento kandhakaken sederek Adil Suwasana. Warok Suramenggala kandhakaken sederek Bapak Bagong Sutrisno Gunanto. Cempluk Warsiah kandhakaken sederek Nini Rosmiati. Wadene Raden Subrata kaasta Ki Dalang Doni Nurjati. Wondene bintang tamu dalu menika samangke sampun rawuh panjenenganipun Bapak Marwata Kawer dalasan Mas Eko Der. Para pamirsa budaya lan para lenggal lan pamirsa sedaya kados pundi samangke lampahan ontran-ontran Gunung Klothok dalu menika awon lan saenipun panjenengan samangke ingkang kapireng samangke pambiji ing wasana sugeng dalu sugeng amirsani Geran Ketoprak Mataram kanthi lampan ontran-ontran Gunung Klothok saking Paguyuban Ketoprak Mataram PS Bayu Gitokati sugeng dalu.
Astutiku wae tampan ana Kakang. Sakalangkung anggen kula mundi Kakang. Mugi dados radading kayuhanan saklamenipun kula hambrangkani jumeneng aji Kanjeng Padipati wonten ing Kadipaten Ponorogo. Nggih. Dipun prayogekaken lenggahipun. Sedika Kanjeng. Putraku Nini Lestari Kula Kanjeng Adipati. padha slamet sowan pun ini Matur suwun. derek Kang Rama. Leres Kanjeng Adipati. Pancen aku sing ngresake sliramu wektu kalenggan iki tak timbali ngadep ning ngersake. Aja kaget ya Nini. Penake nggonmu marak ya. Ngestokaken dawuh Kanjeng Adipati. Maning Yudha Kula panuwun. Basuki sowan Pingkatuk berkah pangestu dalem widodol lampah kula. Bekti kula kunjuk. tak tampa ora luwih. Pangestuku tampan ono. Uji sanget anggen kula mundi. Tameng Yudha tameng pati dikepenake nggonmu ngadep. Kakang Setyapraja Dawuh Kanjeng Dipati. sing agung pamengkumu yen tumpangsuh ngendikaku kagawa yuswa wis lalu mangsa umur wis saya tuwa Injih. mbok menawa nggonku ngacarani sowanmu Kakang akeh bab sing ora gawe marep kepur gawe kuciwaning penggalihmu Kakang. Non injih Kanjeng Dipati. Kakang Setyapraja Dawuh timbalan dalem Kanjeng. nadyan sakmenane ribet sarta bingung penggalihku merga menggalihake tata tuturming Kadipaten Ponorogo. Ora enteng nggonku jumeneng Bupati ana ing Ponorogo kajaba kudu nyukupi nuruti kabeh kabutuhaning para warga ing Ponorogo. Kudu gawe ayem sarta tentreming para warga kawula ing Ponorogo. Ewa semono. Ora kurang-kurang nggonku gawe tentrem nggonku budidaya murih Ponorogo ayem tentrem ora kurang sandang kelawan pangan. Nanging uga akeh saperangan wong sing cekak marang panemuku. Kelebu kordane Bariben sak kanca sing padha makuwon ana ing Gunung Klothok sing tansah gawe ribet, sing tansah gawe susahing para kawuling Ponorogo. Engga seprene saben senopati sing ndak dawuhi ngrampungi ngrangket Bariben sak kancane nanging ora ana siji wae sing bisa ngrampungi gawe. Kakang, apa ya kudu aku dewi sing kudu madheg senopati ngadepi Bariben sak kancane sing padha gawe rusuh ana ing wewengkon Gunung Klothok sak kiwa tengene Kakang. Lepat nyuwun sih pangapunten Kanjeng Dipati. Mila leres ngendikanipun Kanjeng Adipati boten sisip. Bilih sawetara menika para brandal ingkang mapan wonten ing Kadipaten Ponorogo Siring Wetan wonten ing wewengkon alas Perut Ronggo
lerek sak mengidul ngatos dumugi kising samudra kidul wedal sak menika saya ngombro-ombro kula sampun budidaya utusan para senopati para anung-anung ing Kadipaten Ponorogo supados brasta wonten ing brandal ingkang mapan wonten ing Gunung Klothok nanging sedaya cabar boten wonten setunggal kemawon ingkang saged nyir bebrandal ingkang damel musuh wonten ing para kawula ing Kadipaten Ponorogo. Bareng muncul Kanjeng mila leres brandal baripin sak kanca menika pancen digdaya sanget. Kula sampun buktekaken. Malah para kadang senopati nggih sampun sami buktekaken. Nanging lepat nyuwun sepangapunten dalem. Ya. Boten saged ingkang saged ngrangket baripin sak waju balanipun Kanjeng. Paning yuda Kula nek mestine aku bakal paring duka marang kowe sak kanca. Mestine aku bakal paring pidana marang kowe sak kancamu. Nanging rene aku ngerti wis ora kurang-kurang nggonku budidaya nyelametke Kadipaten Ponorogo. Aku bakal budidaya murih nggonku ngasta panguwasa ing Ponorogo ora gawe lingsem para rumuhun. Aku isin banget marang para rumuhun kang wis nulis sejarah ana ing Kadipaten Ponorogo. Para rumuhun wis mbadra mbabat wana ing Ponorogo dadi papan kang endah, papan kang ayom, papan kang gemah ripah loh jinawi. Nanging mung merga ana salah sawijining keluarga sing ora padha bisa nampa lan gampang didudomba marang wong saka manca negara sing pancen kula kepengin ngrusak ing wewengkon Ponorogo. Mula sepisan meneh aku bakal mbudidaya Kakang. Senajan wong-wong sing padha mapan ing Gunung Klothok ngaku aku pinter mulang muruk babagan agama, malah kepara gawe puru, gawe daning para kawula ing Ponorogo mendem. Ora trima temah gawe rusak ing wewengkon Ponorogo. Lepat ngusih pabuten Kanjeng Pati. Ya, Mila leres ningali kawontenan sakmeniku jeriting para kawula ing Kadipaten Ponorogo ing wewengkon Gunung Klothok ngantos lerek Sapengidul dumugi kising Samudra Kidul. Sakmenika kawontenan kekes tintrip inggih awit para brandal-brandal ingkang mapan wonten ing Gunung Klothok menika saestu saya ngombro-ngombro anggenipun jarah rayah bandhanipun para kawula ing Kadipaten Ponorogo. kajaba saka kuwi Kakang. Ingkang punika Kanjeng. Menawi dipun parengaken rehning para senopati, para agul-agul ing Kadipaten boten wonten ingkang wewunikes wonten ing Brandal. Mila menawi dipun parengaken kula piyambak ingkang samangke badhe nyirep wontenipun Brandal-brandal niku Kanjeng. Kejaba saka kuwi Kakang. Sing luwih wigati. Kang luwih wigati sing pinter nggonmu paring pemarah marang para kawula ing Ponorogo. Senajan akeh wong-wong sing padha ngaku turas turun ing Ponorogo. Akeh wong-wong sing kepengin padha kuwasa, kepengin ngrebut panguwasa ing Ponorogo. Nanging aja gampang kowe percaya
wong-wong kuwi sing diragati dening wong-wong mancanegara kepengin gawe rusak ing Kabupaten Ponorogo. Mila leres gayut pangandikanipun Kanjeng Dipati. Estunipun para brandal ingkang damel rusuh wonten ing Kadipaten Ponorogo menika piyambakipun estunipun ngageni menawi tasih krandhaipun Eyang Demang Surya Ngalam Ngaku krandah Ki Demang Surya Ngalam Suwargi utawa terjak turune Suwargi Kanjeng Sunan Katon. Aja gampang kowe percaya. Mila leres Kanjeng. Piyambakipun estunipun boten kirang sandang kalian pangan. Nanging piyambakipun kepengin ngidep tata cara adat menika ngidep wonten ing tata cara adat Majapahit boten pitados marang pranataning agama Rasul ingkang wedal menika dipun tindakaken wonten ing Kadipaten Ponorogo. Ing mangka piyambakipun menika namung ngawur bawar bilih saestunipun agama Rasul, agama tuturunipun para nabi menika saestu sae tumrap kageng para kawula ing Kadipaten Ponorogo supados anggenipun manembah dumateng Gusti Kang Maha Agung menika boten klentu Kanjeng. Bener kowe Kakang Setyapraja. Saka iku Kakang Setyapraja Nini Lestari waning Yudha waning Pati waning kowe kabeh sing padha ngadhep nggih. Aja gampang kepelu marang bujuk manise wong-wong sing kepengin ngrusak wewengkon Ponorogo. Senadyan ngaku dheweke turas ing Ponorogo. Nanging yen ora gelem dibuktekake kanthi DNA, aja kowe gampang percaya ya. Aja kowe gampang percaya wong-wong kuwi diragati dening wong-wong mancanegara sing kepengin gawe rusak ing wewengkon Ponorogo. Naudzubillahi min dzalik, kowe aja percaya ya. Kakang, Dawuh Kanjeng Dipati. sakwise aku nimbali putramu Nini Lestari tenane, aku duwe karep. Rening sak temene angel. Bakal keripih ngelok atine si Bariben sak kancane. Mula putramu Nini Lestari ndak kersakake dadi srana rening dheweke wis kulina digulawentah digeladi oleh yang perjurit dadi perjurit langen kusuma ing Ponorogo. Saka iku Nini Lestari Kula Kanjeng Adipati. tak jaluk bektimu, setya bektimu labuhan Kadipaten Ponorogo ya Nini. Waniya nderekke ramamu munggah ing Gunung Klothok ngadepi Bariben sak kancane kaya kang wis nate tak ngendikake marang kowe ya Nini. Inggih, kestaken dawuh Kanjeng Adipati. Kakang Setyapraja Leres Kanjeng Dipati mila leres idep-idep samangkih anak kula Lestari minangka prajurit langgeng kusuma ning Kadipaten Ponorogo samangkih minangka pendadaran kados pundi anggenipun ngadepi peksak niku Kanjeng Dipati. mula putramu Kandinen landak panangake ngirit wadyabala segelar sepapan paling Yudha waling Pati lan kabeh sing padha ngadhep kowe ndak gawe supaya nderekke Kakang Setyapraja ngadepi Bariben sak kancane sapa wae kang bisa ngasorake ngrangkek Bariben sak kancane ganjaran ora sethithik bakal tak paringake marang dhewe. Terang termoco dawuh dalem kemareng nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Dipati. Sing padha ngati-ati Nini Lestari bareng ndereke kekrama ya Nini ya. Kestaken dawuh Kanjeng Adipati.
Lugo dhuwur wong wis tuwa. Lugo dhuwur. Ora apa-apa lugo dhuwur. Oleh Lugo dhuwur. Lho, Lugo dhuwur. lah iya sing dikoni kowe paku. Kowe kene apa kono? Manut. Kowe kene Kowe kono wae. Ning apike aku sing kene wae. Iki kok aku ki wong sing ngadeg kerkoso iso kene. Wis kene wae, kowe kene wae. Lah ngono lho. Nah, Cilaka banget. nggih. Piye, Kang? kowe ngerti. Kabeh do tak kumpulake ning Gunung Klothok iki. Nah, kuwi Kang, sing dadi pitakon. Ngopo kok ora adat sabene Kakang Bariben kok ngumpulake utawa nglumpukke kabeh para brandal. Ana wigati apa, Kang? Sing perlu tok ngerteni. Kowe kabeh para brandal. Para maling gedhor keju. Mangke terus pripun? Kudu jarah raya. Nggih. Ning Kadipaten Iki mangke ketuka kula, tak kanca, terang. Nggih. Apa wae kudu dicarah Terus kula mlayu. lan apa wae kudu dicolok. Kowe. Nggih. Anggonmu jarah raya mesti kan ngendi? Wah, nek aku saben papan sing ana ing Gunung Klothok kene. Saben ana wong lewat tak dek, Bagus. tak jaluk apa sing diduweni. Iya. Kuwi aku, Kang. Kuwi kowe. Iya, Karo sak kancam. beda. Kowe jarah raya apa? Enak. Dadi canguk. Canguk kok cange. Canguk apa cange? Apa canguk iki? Coba. Kawongan ya. Ngabari. Oh, iya. Anu, jenenge mata-mata. Nah, ngono to. Matamu kuwi, matamu. Mata-mata. Bagus. Terus kowe? Kowe sing mlebu, sing jarah raya. Iya. Ah terus kowe? Wah. Kowe ki tua-tuaning branda. Senajan aku wong wis tuwa. Ning nggon petong memet. Memete kono apa? Met Lho, piye? nggon petong golek bondo ki. Oh. Aku anggere gem golek bondo. Baripin. Mesti hasil. Kuwatir. Perkara bondo kuwi mengko aku sing bakal golek. Aku saiki wis entuk bondo. Kowe wis entuk bondo. Heeh. Apa wae? Bebek, pitik. Bondone bandane Apa kok gumun kae mesti gumun? Gumun kepiye to kowe iki? Lho, Kanca-kancamu sing nom-nom lho. Mas Pices Raja Blono. Kepara wong wedok sing diculik, Ah, sing dijarah raya. Ah kok kowe ming bebek ro pitik. Kusik. Bebek itu dudu bebek kewan. Bebek emas.
Wih, Bebek emas. Pitik emas. Kuwi nggo Sudakar sing sugih sing duwe. dadi kowe lehmu entuk ngungkuli bocah-bocah. Lah, apa nek wong bocah-bocah kuwi? Kuwi Perkara wong wedok. oh. Nek perkara wong wedok. Wih. Senajan aku ki biyen yo wong dugal. Ya. Nek saiki wis gandeng aku ki wis tuwa. Ya. Nek yo isih karep aku. Isih karep. Kowe Karep goleke kowe. Ojo ketomo, mbakku aku ora ro. Kuwi. Ah nek kowe iki kok pengen duwe bojo. Kuwi sing kok goleki sing kepiye? Ora. Nek kowe manut aku bisa kepenak urip. kuwi carane. Kuwi wong wedok aja sasae wong wedok. Milih. Goblok. Kok malah goblok aku iki? Malah goblok-goblok iki. Boyo sing rumangsane iki sapa? Sing goblok ki aku darani. Oh, Aku oh, ngomong ayo, apa ayo. ngomong goblok aku nek ati rasa Ning milihke. kowe mau muni goblok iki mripatmu nyawang aku. Heh? Mripatmu nyawang aku. Aku jelas nyawang kowe iki. Ya nek golek wong wedok aja sak-sake wong wedok. Wedok nek karo kae-kae golek wae. Kuwi dienggo sak jeke urip. Nek bisa kowe golek wong wedok sing bisa njunjung derajate wong lanang. Lho. Golek wong wedok sing iso njunjung derajate wong lanang. Lah iya. Kuwi sing tak karepke. Ora usah guyu. Kok main guyu ki? Terus bacute kepiye bacute? Lho, isih ta ki? Isih iki Oh, ora ngono. diteni para kawula sakmene akeh kok. Golek wong wedok kuwi sing duwe katurangan sing apik. Sing apik Katurangan katuranggan, sing apik katurangan Maeswara. Maeswara. Angel golek wong wedok sing duweni katurangan Maeswara ki ora sasake wong ngono. Lha kuwi carane iso nemokke wong wedok sing kaya mengkono kepiye kuwi? Nek kelakon mengko bisa njunjung derajate Kakang Baripin. Yo, aku sarujuk nek kuwi. Mak mergo aku kandha kaya ngono kuwi. Tanggaku dhewe wis kelakon. Lakon entuk katurangan Maeswara. Wih, mongko tanggaku kuwi dukuh. Dukuh kuwi. Alah, derajate ra wong cilik nek kurang ki. Dukuh kuwi. Nyatane Ah, nek baca duwe bojo katurangan duwe Maeswara. katurangan Maeswara. Limang sasi del Munggah dadi apa? dadi lurah. Saka dukuh munggah dadi lurah. Lurah. Lho, Ana kaya ngono kuwi. undang-undangane. Iya. Bahasan setahun muka medel. Dadi camat sih. Wih, Oh, ming iya. setahun. mergo entuk katurangan Maeswara. Halo. Dadi camate kurang trimo isih iso munggah meneh derajate. Dadi bupati. Kudu Dadi apa? RT. Awong saka camat kok dur RT iki kepiye? RT ki rumah sama apa? Ya rukun tangga. Kok to. tau oh, kowe penemu cetek kowe iki. Lah nek kowe apa? RT ki apa? Raden Tumenggung. Oh. Raden Tumenggung. Raden Tumenggung. Iya. Iya. Kula kuwi nek arep golek ya kuwi di bojo kaya ngono kuwi. Ning diwaspadake. Kepiye, Kang? Aku karo kowe. Iso dadi brandal. Ki mergono sik jalar. Apa, Kang? Apa? Sing kudune jumeneng ana ning Ponorogo. Kuwi dudu trae katok. Lah sing Kudune ya. kuwi trae Surya Ngalam. Mula aku mbalelo Ya. dadi Kowe iki sing begal, tukune sapa? dadi brandal. Kemergo aku ora trimo. Perkara kuwi wae.
Maeswara. Kenal iki. Maeswara. Iki Kang. Iki ya piye? Baca tak kandhake nak teko to bojamu. Iki sing jenenge Maeswara. Maeswara. Ah. Titenane Maeswara ndi? Panggonane Maeswara ndi? Ana panggonan pipi semburat jambon. Oke? Kuwi ora pipi pulasan. Pipi semburat jambon. Wih, irunge bangir. Bangir. Bener. Lambene blarak sempal. Ora lambe kok mblarak sempal. Sing blarak sempal iki ya lambe kuwi. Bucek ketane lambeane. Oh, lambeane. Krunguku. Cangkemmu sing muni lambene lho kok. Lambeane. Di. Ya Kang. Kok iki kok munggah ana gunung Klothok iki. Aku tak takon. Wah, Kowe kuwi sapa kok? Wani-wanine ning kene? Sik, Mbak. Aja kasar-kasar. Kowe iki wong wedok ning kene mung dhewe ijen tanpa rowang. Mbok pikir nek aku dhewe aku wedi ngono kok. Waduh, Kang. Iki wis apa-apa wis kasar kaya ngene iki kayak kepiye iki lek nglakoni. wong wedok ning ngono kuwi berarti gelem. Gelem. Dipiye? Dibribek. Oke, rasa munggah. Mengko aku tak marorono. Goleki aku apa ya iki? Sing golek kowe iki sapa? Goleki aku. Kayak mesti kanca kancamu kae mesti. Saiki Kene. kowe kabeh Ora, saiki kowe kuwi sapa? Kok ngerti-ngerti ra ono udan, ra ono angin kok munggah ana ing Gunung Klothok. Mongko yen tak sawang kowe mung ijen tanpa rowang. Mangerti ya, aku ki saben dinane munggah Gunung Klothok kene. Aku ki bendina golek kayu. Ora ana menungsa-menungsa kaya kowe kuwi. Mangerti ya, Cahayu. Papan kene kuwi wis dadi papan panguasane Kakang Baribin. Salane begal kok malah munggah ning Gunung Klothok kuwi. Yo. Kowe padha karo mlebu ning kandang macan. Kang, iki apike kepiye, Kang? Aku ya akeh gumun iki kok. Kepiye? Ana wong wedok kok wani munggah Gunung Klothok ya akeh. Mula kuwi. Wah, bocah iki soroh nyawa. Oh iya, soroh nyawa. Soroh nyawa, soroh awak. Iya. Wis kowe kabeh saiki do sumikir aku arep golek kayu ning kene. Wis, kowe ora perlu golek kayu. Mengko kesel, sayah. Mending luwih becik kowe ngladeni aku. Piye? Apik? Iya. Nek kowe moh karo iki karo aku piye? Piye? Milih. Karo aku piye? Milih. Aku ora arep milih. Loh, ora gelem milih. Apa kekuranganku? Apa aku kurang ala? Kok kurang ala piye to? Kowe iki jan ala. Lah iya. Iki pitakone apa aku kurang apik apa kepiye? Malah kleru ora jujur kuwi. Wong ala kok aku kurang apik lho. Wong tuwa ora kena nggo tulodo tenan kok. Wis. Rasah kokean omongan sing tanpa jutro. Manuta kowe milih aku Kakang Baribin. Sok jenengmu sapa jenengmu? Iki jenenge Bariki. Bariki. Bartender. Iki Bariki sing cilik iki. Sing cilik iki sapa? Baratus. Sing kuwi Baratus, sing iki bar apa iki? Iki bar ngopo-ngopo. Wis. Ora perlu kowe kuwi wangkal, ora perlu kowe iki ngeyel. Mengko ndak tundone kowe bakale ora apik. Aku ki ora arep milih, rasa tok kon milih. Ora kowe iki jane anake sapa to? Kok le sengak tenan sak suaramu iki? Kowe perlu apa? Perlu apa? Ayo Apa kowe pengen ngerti? perlu kowe. Wes iso Kowe sumikir. iki temen guyang-guyu tok tanpa omong iki. Wong ayu-ayu kok lantap yo. Mending ki apa? Mending ki apa mending? Mending ki apa? Kowe iki durung suwe dadi pemenang terbaik lho kowe iki.
Kowe iki dalang ya ya. Basa ketoprak kok mending. Kata-kata kok mending iki. Ah, luwih becik. Nah. Aku ora arep mundur nek mau ngadepi wong-wongan kaya kowe. Mong nyepelek ae. Monggo nek kowe kepengin ngerti. Jenengmu sapa? Bariki. Sakjeke urip saka lahir tekaning saiki, rung tau kenal karo wong wedok. Tegese kancaku iki bakale luwih iso regani kowe, luwih iso tresnani kowe. Isih Joko. Tenan ora kuwi? Lha muni tenan kok. Aku ora percaya karo omonganmu. Wong lanang saiki iki mau PHP. Iki ketoprak apa? Ketoprak apa iki? Ana basa kok PHP iki? Tenanan. Iki nek anu, mbok jangan kesuwen nek dimasukin. Ora ngono kuwi carane. Lah wong wedok kuwi nyeraki wong wedok kuwi alon. Dilus. Iya. Mengko lek kono terus Ya ora iso begal kok kono alus ngono. ben ana sensasine ngono. Iki tembung apa? Mbak iki cara ketoprak cara saiki. Milenial. Ben para pamriksa sing durung pati ngerti basa ketoprak kuwi terus ben iso familiar ngono. Iya. Apa? Gentenan. Wah mengarep gragas wae. Wis rasah kokean swara sing tanpa apa jenenge? Guno. Tangane jenenge sapa kuwi iki? Hah? Jenenge sapa? Oh, jenengmu sapa? Lali aku. Kan mau ora ono sing aku jenenge Iki ket mau tak takoni lho ngaku. Jenengmu sapa? Jenengku Lestari. Lestari Pekan Dewi Caton Lam-lami. Karo kae. Lestari alamku. Kudu. Kleru, aja ditiru. Iku ne bapakne kene. Apa? Jenengmu sapa? Lestari. Tepungke. Jenengku sapa? Lamunan. Ngopo kowe iki ket mau ngejaki salaman wae lho. Wes iso do sumingkir apa ora? Wis ngene wae. Iki perlu kokean sumbar. Mengko ndak ora prayoga. Ora becik. Ya toh? Monggo kowe ngerti dhewe. Kowe iki mung wong wedok. Wadon. Monggo kowe ora ngomong sapa-sapa ning kene. Lanangan pirang-pirang. Kowe iki mesti kalah. Kowe aja ngemengke aku. Piye Kak? Drempo ora Kak? Mas aku ngro begal kok ora wedi to bukan aku kuwi. Aku Kan kuwi. wadon liyane iki mesti do wedi. Wedi. Aku ki nganti gumun kok. Ayo. Gumun piye? Sap. Yo. Mas sing wedi begal iki kok malahan. Apa aja kowe anak maling ya? Kok ora wedi ro begal. Lah ngopo kok kudu kowe iki ngopo lho kok malah sembrono? Aja iki malah anak. Ayo. Aku ki bojo durung duwe kok anak. Ane lak kowe anakmu senajan kowe ndek bojo ning anakmu lak pirang-pirang. Wah, ki turunane karo sik kuping. Turunan kopeng iki, Kang. Apa-apa, Kang? Kowe Wes to. Sembrono. Sithik wae to. Mbok pikir aku ki wong wedok apa? Hei, sing ngendang iki joget to ora dikendangi iki piye? Apik. kowe isih Kowe isih karep ora? Ora aku. Wis pasrahke sing nom-nom iki. Tenan. sing tuwa ora mung kuwi. Oh iya. Ini. Kowe nek upamane entuk bojo ngene iki piye? Wis apa? Kok wis terus mandek iki? Bunga rasamu
piye? Kok iso ora aman? Kok iso? Waduh, Wah, ora ini kaya kok ngono kok bagus iki sing elek kaya ngopo? Apa? Otong setan. Tonge kene. Setane kowe. Wis kowe ning kene ijen tanpa ruwah. Manuto. Manuto kopeng. Kok manuto? Manuto aku. kuwi ora mangkat kuwi. Wingi wis ning kene. Manuto karo aku. Manuto. Ngambara ing ngawang-awang. Rasa. Sengit aku. Yoga iki nek ora tau mangkat latihan yo ngene iki. Sing goblok ya kowe kuwi kok Goblok piye? yogane do mangkat mi dapurmu sing ra mangkat. Ya maaf. Ngambara ing ngawang-ngawang. Terus piye, Mas? Langut langut. bebasan Bebasan tanpa Pikirane aneh to. tadi. Ganti kowe, Kak. nara paseng Kowe jorane aneh kowe iki ngopo to kowe iki? mega Sing kae, Kak. minggir Tenanangan. minggir Nek kene mau kasih mikir ke aku piye lho. mendrom Minggir to kowe iki. miperi jaga ulam boro terus Ulam dorong ngunggai gunung. ben dintekke iki Oke. Entekke, Dik. hei Urung entek iki. Digongke. Iki mau mangap kok ora iso ku piye lho. iki urung gong Tak nggo mik isik ya toh. Apa Mas? katungkul Katungkul. dipaske lho nyuk dapurmu Aku dinake bapak. Katungkul membar gagasan. maju Ayune. Ayune tumpundhe. Cute. Piye bajute? satemah Satemaki ngimpi. Ora sah kowe kuwi wangkal manuto aku. Kepenak uripmu. Milih aku Kangka apa Kakang Baribin. Nek kowe ora gelem aja klerokno aku. Yen aku bakal tegel nikara kowe. Mangerti yo. Kowe kabeh. Aku kuwi prajurit Sandi saka Ponorogo. lho kowe prajurit Sandi Ponorogo. aku ora percaya wong Ponorogo ora ono ayune koyo Ora ono. Wis, rasa mungkin soro. Manut aku. Kowe arep kepek bojo. Kiruto peksa Aku menapa? Mantep tangane. Ora apa-apa. Dilingges ora apa-apa kok ya. Heeh.
Ora apa-apa. Tenagamu ora iso disepeleke. Ayo. Ngadepono aku. Kelingan ora kowe. Iki arep sida perang apa? Oh iya, wait! Wah, wis! Wah, wait! Waduh! Waduh! Ora apa-apa dengkulmu kuwi. Lara. Goblok ya kowe kuwi kok. Piye, Kang? Mir. Ane ndi? Ada kene aku. Bener baju perang. Ora mung ijen. Ning gawa. Aku. Ayo mripatmu dereng dibobok. Wis leke mripatku. Pati Kadipaten Ponorogo. Membantau Kanjeng Bupati. Belum rangket. Ari ben sakujone sing gawe usul Kadipaten Ponorogo. Salahku karo kanca-kanca. Salahku sak kanca apa nganti aku dirangket ning Ponorogo. Mergo kowe sak kancamu wis gawe rusuh. Gawe tintrim. Para kawula Kadipaten Ponorogo. Jeriting para kawula Ponorogo dimiringke Kanjeng Dipati Ponorogo. Mulane kowe manuta tak rangket, tak bondo, tak suwani Kanjeng Dipati. Kowe arep ngrangket aku sak kanca. Yo, Aja dadi atimu nek kowe mat. Woi. Nanti kalah. Ndi kowe? Waduh. Setenanan lagi. Modiar kowe. Cah cilik ning tandang gawene. Ayo. Yar. Ora apa-apa. Ora apa-apa.
apa-apa. Ayo, genten. Mutiar. Piye kowe iki? Hus, hup, wah, hup, hus, hup, hus, wah. Latihan iki rai kok ning kene kowe. Bluk. Hus, wah, hus, hup, mutiar kowe. Ayo, geden. Ayo, maju. Waduh. Weh. Mutiar kowe. Cekel tangane. Baliken. Piye, Kang? Piye? Mesake. Lah kono kekatem kene yo kan mesake. Ayo, Genti liyane. Ya ora. Didoni, Lastri. Ayo, Lestari. Musuhmu ki kae lho kowe iki. Maju kowe. Ayo tatar yo. Jajar. Wis. Cici. Ora cici kok. Seneng musuh kok cici. Bener. Ayo, susah gas. Awas. Alah. Wih, iya. Jas. Iki apa tenan kok? Menurut tipe Torso. Ablas. Ya sampai yo. Mari pit. Pate padha mundur. Ning awake dhewe kudu waspada. Panggote pojok. Aduh. Toyak. Toyak. Pateni. Ayo, toyak.
kalian sinten menika kok mlajar-mlajar. Monggo pengagem panjenengan sajakipun piyayi. Nyuwun pangapunten Kisana. Inggih. Mboten ateges kula tambuh nanging nembe sepisan menika kula pinanggih kalian jenengan. Panjenengan menika sinten lan mapan wonten ing pundi? Kula Apa ya? Seco Darma. Kula saking Siman. Warok Stodarmo saking Siman. Inggih. Lah panjenengan sinten? Nyuwun pangapunten Kisana. Kula menika patih ing Kadipaten Ponorogo. Oh, pepatih ing Ponorogo. Waduh, nyuwun pangapunten iki Patih. Inggih nyuwun pangapunten. Sampun Kakang. Nggih. Sampun Kakang. Monggo jumeneng. Wah, ning mangke nek kualat pripun? Boten, monggo kula tengah Kakang. Nggih, nggih. Ah, menika sinten? Menika anak kula Sulastri. Oh, Prajurit Langen Kusumo Senopati Kadipaten Ponorogo. inggih, inggih, inggih. Lah menika wae kok lajeng mlajar-mlajar wonten menapa menika Den Ajeng? Nyuwun pangapunten Kisana. Karo kula matur, Rom. Terus pundi? Piye ta? Kok inggih langkung prayogi nyuwun pambiyantu. Yang menika kemawon, Romo. Yo, Gusti iki bener. Menika ngeten Kakang Stodar. Inggih, inggih. Leresipun kula menika wau lembing nemban dawuh Kanjeng Dipati Kadipaten Ponorogo. Nggih. Supados nyirep puruk brandal ingkang damel rusuh wonten ing wewengkon Gunung. Oh, mangke rumiyin. Yen ngaten panjenengan anggenipun mlajar-mlajar kalian ingkang putra menika wau bakda tetandingan kalian brandal. Inggih kula wau Nggih, nggih. kula kalian anak kula Sulastri menika lan kanca menika badhe nyepeng rekrut puruk brandal ingkang damel rusuh. Wah, Namung inggih, nggih. manipun Kakang Ki Patih, nyuwun Ngantos. pangapunten kula kok boten cumongol-congol. Inggih, training panjenengan dereng dawuh nanging Gunung Klothok wewengkon Ponorogo menika kula inggih nderek tanggel jawab. Dados ampun semelang leres putra panjenengan menika wau yen nyeraya dhateng kula. Mboten napa-napa Ki Patih. Nggih, leres Kakang Sudarmo. Inggih. Mila kula keraya-raya ngantos pelajar wonten ing papan mriki. Saestunipun kula badhe nyuwun bebantu Kakang Stodarmo. Supados ngadepi puruk brandal ingkang mapan wonten Gunung Klothok Nggih. ingkang saestu Nggih. damel rusuh para kawula. Inggih. Sak menika ngaten. Terus Panjenengan kondur kemawon sowan wonten ing Ponorogo pun bocah-bocah Gunung Klothok nika cukup kula Ki Patih. Pun kula nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Loro Kakang Stodarmo. Matur. Ayo no. Punggawa saka Ponorogo. Yo ya awake dhewe mlayu. Urung ketemu. Malah ketemu. Iki weruhmu ki apa nek kaya ngene iki? Iki ki wong padake apa? Kurang ajar. Wong tuwa jare. Patih. Piye to? Ketemu aku. Iya. Karepmu. Sing nebus apa? Sing nebus apa? Wah. Wah, piye?
Cangkemmu le mangap. Ditepungke. Ora ngerti mangan. Aku Seco Darmo saka Seman. Seco Darmo. Sleman piye? Kok dirungokke. Dirungokke. Kupingmu selen. Ora iso. Selen. Dites. Awang aku saka Seman kok kowe muni Sleman. Sleman kok. Seman. Sing muni kowe. Kowe mau malah ngomong muni saka Simeh ngono. Seman, Kang. Niki mangkira Lho. kami menangke to. Aku arep goleki sing ngoyak-oyak Ki Patih. Aku barang Kabeh weh. Terus Apa kowe sing jenenge Baribin? Apa? Oh, aku Baribin. wah. Baribin ki kowe to? Iya, Yur kae kanca kancamu kabeh. iki adikku, Oh, iki yo adikku, kae tanggaku, kae pakdeku. wah. Iki nek ngono brandal-brandal iki family. family. Family 100. Ning sing dadi tetunggule kowe Aku, Baribin. Baribin. Kowe iki dane bagus lho. Bagus adi-adimu, pakdemu ya sing elek ming kae sing elek. Dilokke elek. Kudune ora trimo. Ora trimo. Aku elek. Iki Baribin iki ngembet kowe iki jarene isih sedulur. Kowe pakdene, iki adi-adine, tanggane, wetane apik. Kowe iki pakdene kok lambemu kaya ngono. Lho, senajan aku wolo, ya ora. Ning aku ngurakapi kabeh kanca-kanca iki. Murakabi apa? Lho, nek ora ana aku semoro do dadi maling. Oh, le murakabi mergo tok wulang maling. Ya iya, aku iki ngopo kok dadi kowe belani karo Patih iki mau. Loh, aku iki kawula ing Ponorogo. Siman kuwi ke bawah Ponorogo. Klebu ana ing Gunung Klothok sing saiki dijeki karo ponakanmu Ki Baribin kuwi. Apa ki kleru? Kleru. Jane sing kleru kuwi malah Panembahan Agung Ponorogo. Klerune piye nek panemban aku? Kadipaten iki ya sapa kunjaran ora? Ayo mesti ya. Ya, nek ora ana pakunjaran ora ana begal. Oh. Tiru-tiru Facebook kowe ya. Tiru-tiru Warjudi kowe. Ya ora ana begal mesti mergo Yo. ana pakunjaran. Oh, dadi pancen kunjaran kuwi dienggo ngunjara begal brandal maling kuwi. Lah iya. Terus sing dadi maling kowe Lah iya. karo ponak-ponakanmu. Ayo saiki tak cekel wae ben dunggo ngiseni kunjaran. Oh, piye? Masa bodoh. Kok musuh video piye? Hei, ora mung iki piye aku ki mung. Apa anenge kok ngomong kok sing digoleki Baribin kok. Saiki aku tak dikon. Ah, piye? Ah, bagus, Kowe arep nyekel aku sak kanca. Iki ngono dirasake dhisik. Kowe kuwi wong bagus, nom adi-adimu kancamu ning nek kowe kena tak prema becik, marenono lehmu dadi brandal. Nek kowe mari mengko tak atut kono ngerso dalem Kanjeng Adipati Panembahan Agung, kowe diparingi pangapura, bisa uga kowe malah dikeki gawean sing murwat tumrap kowe isih nom-nom kaya ngono. Neng Ponorogo kuwi bayare piro? Bayare piro? Aku sing nemtokke Kanjeng Adipati dudu aku. Ameng kowe iki njaluk pira engko tak aturke. Ya nek diparingi nek ora. Kok kan Upama ora utasan, piye? Ustaz. Nek upamane ora aku ya tak luwung brandal wae to. Oh, ya. Nek karepmu kaya ngono tegese rak wis ora kena tak tuturi sing becik. Ora.
Wis ngono. Bapak ibu kuwi nuturi aku nganti mati aku ya uga kok. Oh, ngono to. Ya. Ya iki wong tuamu wis kaya ngono kuwi ya. Ning iki dudu wong tuamu. Iki aku. Ayo kowe menggari manut apa kowe njaluk tak pateni kabeh. Nek kowe iso mateni aku sak kanca. Monggo. Oh, Ning nek kowe ora iso mateni aku sak kanca, kowe sing bakal mati. coba senajan kowe nom, aku wis tuwa, ayo dicoba kasekteni. Woi. Sapa iki? Ojo karo bocah-bocah. Duwe wajian, duwe musuh kok. Tamakno ning dadane Baribin. Yo. Kowe mau adu tenaga karo aku, kok menawa mesake aku. Kowe iki wis tuwa tak emang. Wis, kowe ora kena tak kandhani. Ora. Baribin. Yo, kowe takon pusakaku mung kaya ngene. Sepisan meneh, kowe manut apa ora? Ora. Wis, kowe ora manut, mati kowe. Woi. Apa? Ora mbelani ponakanmu. Teni nek wis padha mlayu. Terus arepane karo aku lho. Dodanmu. Apa? Kowe iki yo padha dene wong wis tuwa. Yo, Tak umpamake macan. Wis ora ndek upas kowe iki. ora ndiopo? Upas. Macan ki ora nganggo upas. Apa? Siung. Oh, siung. Mulane kowe manut ora? Kok kowe manut ora sing manut ki diapurmu kuwi. Oh. Ayo. Loh. Eh. Oh, yo. Candak kowe Baribin. Balimu sakono. Rening saiki sliramu wis ngadep neng ngersaku. Aku selak kepingin midhanget piye kabare dawuh Kurikala Semana Kakang. Ya,
bilih dawuh dalem Kanjeng Dipati sampun kula tindakaken. Brandal ingkang ratung putri Gunung Klothok menika saestu. Brandal ingkang kagungan kasekten ingkang linang. Satemah kula kalian kuncu-kuncu sami abenajeng sami perangan kalian kula Brandal ingkang wonten ingkang ten Ponorogo lan ngantos dadi Poncokoro saestu para Brandal niku kagungan kasekten ingkang linang. Satemah kula sak kuncu-kuncu boten kewagangan nandingi kridanipun para Brandal niku Kakang senajan Sri Ramu wis munjuk keng akeh-akeh nggonmu nindakake jejimbahan nyekel Baribin sak kancane. Nanging aku yakin mergo aku wis dawuh marang putramu ya Nini Lestari. Aku mesthekake Nini Lestari bisa ngrampungi gawe apa meneh dibiyantu dening para prajurit Ponorogo, Kakang. Lepat nyuwun sih pamun dalam Kanjeng. Ya, Estunipun kula kalian didik anak kula Lestari minangka senopati ing Kadipaten Ponorogo. Sasampunipun kepelajar kula menika manggihi sademaing pamongan ingkang mapan wonten ing Dusun Seman ingkang asma Kakang Setojar lan saestu pedal sakmenika Kakang Setodarmo sampun paring bantu ningkes para brandal-brandal ingkang mapan wonten ing Gunung Klothok. tegese kowe sak kancamu ora bisa ngrampungi gawe. Kowe ora bisa nyowatke Baribin sak kancane. Nanging sapa mau sing bisa mitulungi marang sliramu? Ingkang saged nulungi ingkang saged brasta para brandal inggih menika Kakang Warok Setodarmo ing Dusun Seman. Warok Setodarmo saka Gunung Seman. Kok aneh banget. Akeh para senopati, akeh para prajurit sing ora kasoran ora bisa ngadepi keridane Baribin sak kancane. Ha kok ming wong Seman sing bisa nyekel Baribin. Aneh, Kakang. Awit kula pitados Kanjeng bilih sinaosa Warok Setodarmo menika namung mapan wonten ing Dusun Seman. Nanging kula dimangertosi sayakteni sayosipun bilih Warok Setodarmo menika tasih turas-turipun Eyang Demang Surya Ngalam. Oh, Demang Kutu minangka cikal bakal wonten ing Kadipaten Ponorogo. Pramila tentu gadah kasekten ingkang linang. Menawi namung brandal-brandal menika cekap Kakang Setodarmo ingkang badhe merantasi. Ya. Gedhe lelabuhane Kakang Setodarmo tumrap Kadipaten Ponorogo. Nanging aku selak kepengin sak patemon rembukan karo Warok Setodarmo. Sak bajute kepiye, Kakang? Mila dipun tenggoke mawon Kanjeng Adipati kula atur sabar saptawus. Boten dangu malih. Lah iki sapa iki, Malah Wah, dadi nyuwun pamunten. ngantuk. Kowe iki sapa kok ora kok wanuhke karo aku? Aduh, nyuwun pamunten Kanjeng. Kula mboten pangertos malah Kakang Setodarmo sampun dumugi wonten ing papan mriki. Iki sapa iki? Kakang Setodarmo. Menika
Kakang Stodarmo ingkang saestu sampun damel tata titiping Kadipaten Ponorogo sampun saged ningkes brandal-brandal ingkang mapan wonten ing Gunung. Oh dadi iki sing jenenge Kakang Sesodarmo. Nggih, monggo Kakang Stodarmo. Kula aturi majeng lenggahipun Kakang. Kakang Sesodarmo, Kula Kanjeng. sampeyan ndak keparengke caket le sowan. Inggih. Wonten mriki sampun rumaos caket wonten ngersa panjenengan dalem. Inggih, kula nyuwun pangapunten dumateng Ki Patih menawi mboten priksa dumateng kula menika kula wau rak sampun ngetutaken. Kowe ora luput kok, Kang. Mboten mangertos menawi wonten wingking kula Kanjeng. Nggih. Kakang Sesodarmo, Niki, Kanjeng. keluarga ing Ponorogo kapotangan bebuden marang sliramu, Kakang. Upama ora ana sliramu, Ponorogo wis rampung. Sing bisa nyelametke aku sak keluarga sliramu, Kakang Sesodarmo. Inggih. Anu, punten dalem 1000, Kanjeng. Ya. Panjenengan dalem sampun lajeng ngendika kados mekaten. Kula rumaos kawula panjenengan dalem menika wonten ing raos boten sekeca menawi panjenengan dalem kok ngendika kados mekaten. Kula menika sinten? Kula menika kawula dalem inggih nderek tanggel jawab ruwet rentengipun wewengkon ing Ponorogo. Dados menawi Gunung Klothok wonten kraman ingkang ngreridu jumeneng dalem. Ya. Inggih wonten emperipun menawi Ki Patih lan prajurit Ponorogo saha putranipun kawon mengsah Baribin. Awit Baribin menika mboten saged dipun sangga enteng. Panjen kabare kaya ngono. Digdaya Brandal limpat ya. kajengipun wani dumateng panjenengan dalem. Sedeng Senopati ing Ponorogo wae padha kalah ngadepi Baribin. Tujune ana sliramu, Kakang. Inggih. Pepuntonipun Baribin sak rencang Ya. menika sampun kula cepeng kula pasrahaken ingkang jagi pakunjaran sak menika wonten ing kunjaran, Kang. Kanthi pawadan napa wae Baribin luput tumraping negara. Inggih. Mengko jaksa negara sing bakal paring putusan, paring pahukuman tentrep marang tumindake Baribin, Kakang. Kakang Sesodarmo, Kula, Kang. sasat kowe sing bisa nyambung nyawaku. Kowe sing bisa nyelametake keluarga ing Ponorogo, Kakang. Aku wis paring dawuh marang Kakang Setyapraja saha sapa wae sing bisa ngerangket Baribin sak kancane bakal tak paringi ganjaran. Saka iku, Kakang, mara gage kowe matura marang aku ganjaran apa sing bakal mbok butuhake. Apa wae insyaallah mesti bakal tak paring. Waduh. Kanjeng Adipati inggih ngaturaken agunging panuwun wonten ngarsa dalem awit paring dalem badhe paring dalem ganjaran dhateng kula menika. Ya. Kanjeng nuwun sewu mbok menawi atur kula menika mangkih klento. Anggen kula nderek nentremaken Ponorogo. Kula mboten ngame-ame ganjaran, Kanjeng. Saestu lahir dumugi ning batin, Kanjeng. Nyuwun pamunten Kakang Stodarmo. Inggih, Pak. Bilih Kakang Stodarmo menika ingkang sampun saged nambal bobol borting Kadipaten ing Ponorogo. Ingkang sampun damel katentremaning Kadipaten Ponorogo. Kanjeng Dipati sampun wicaksana badhe paring ganjaran dumateng Kakang Stodarmo. Monggo
Kakang Stodarmo kula aturi matur. Tentu badhe dipun paringi kalian Kanjeng Dipati. Matur nuwun Kipati saestu. Kula mboten ngame-ame ganjaran saestu menika. Kanjeng saestu. Awit mangke mindak kekatahan anggen kula ngrimat selaginipun kula menika inggih sampun inggih mboten kok nama pamer menika mboten. Ya. Ning kula lajeng badhe kangge menapa? Lho. Griya kula menika inggih menapa-menapa sampun tirah. Kok badhe panjenengan paringi ganjaran mangke anggen kula ngrimat wonten pundi? Menapa Kakang Stodarmo wonten ing Seman kagungan ingon-ingon raja kaya ngoten? Nggih, gadah. Sampun gadah. Menapa kemawon? Inggih. Lembu menika wonten menawi 300 kemawon. Lembu 300. Nggih. Sanesipun lembu iwen-iwen Wah, menika malah boten gadah yen iwen menika. Nggih lembu lajeng sawah kula nggih sampun wiyar pinten-pinten bau rak ngaten. Aku lho sampun to Kanjeng. ngeten Kakang Stodarmo. Iya. Menawi panjenengan badhe dipun paringi kekucah Raja Brana panjenengan boten pranampi. Menapa panjenengan badhe kepingin palenggahan? Menawi badhe pengin palenggahan. Mangkih kula rereh angin kula dados patih ingkang Gelo-gelo dheweke wis badhe omong dhewe. ngenduraken polampit wonten ngarsanipun Kanjeng Dipati. Kakang Stodarmo jumeneng patih wonten ing Kadipaten Ponorogo. Ah, menapa malih kok kula kepengin kalenggahan kados dene panjenengan dalem Kipati. Wah, boten. Aku lho menika boten saged nembang mangke malah ribet sedayanipun sampun menggalih perkawis ganjaran dumateng kula Kanjeng. Kakang Stodarmo. No niki. Ya aku ngerti. Nanging mergo lelabanmu sing ora sedidik tumrap negara. Yen aku njero ora paring ganjaran marang sliramu, kaya njur bakal tetel kawicaksanan. Ning kowe mau ngeblak wis ora kekurangan sandang, pangan. Kebutuhanmu saben dinane wis cukup. Iki. Njur ora butuhke kalungguhan. Iki. Rak bingung penggalih Kakang Setyopraja. Dawuh Kanjeng Dipati. Aneh to iki. Ila leres Kanjeng. Lumrahing wong kuwi nek diparingi ganjaran, luwih-luwih kalungguhan, seneng banget ati. Injih, menapa Kakang Stodarmo kepingin sawah perdikan Siti Pardikan. Apa sih tak paring nggih? Boten paringi kula Kakang. tetep manunggal kemawon wonten ing Ponorogo Kanjeng. Nggih, nggih. Ya. Lajeng kados pundi menika Kanjeng? Ayo bingung to penggalih. Injih, topi dipun tangleti. Boten perlu dipun anggap boten siketa, boten perlu emeng penggalih dalem. Ya. Tinimbang kula menika ngribeti kula sak nyuwun pamit pangsul kemawon. Sampun mangger piye? Coba dipun tangleti babakan keluarga Kanjeng. Sik. Ngono ya, Kakang. Kowe ning omah duwe keluarga, Gadah, duwe bojo, gadah, alhamdulillah. Duwe anak, gadah Kanjeng. alhamdulillah. Anakmu piro? Namung setunggal Kanjeng. Mung siji. Nggih, bojo kula nggih namung setunggal. Anakmu lanang apa wadon? Setri, Wadon. nggih. Umuripun Kakang? Nggih. Kok padha ya, Kakang? Aku duwe anak ya mung siji. Putraku mung sak juga jenengi
Subroto. Oh. Tak kadang-kadang besok bisa nyambung sejarah ing Ponorogo. Injih. Sak surutku nyekel pangwasa ing Ponorogo. Kowe mau kandha duwe anak siji padon. Injih. Jenenge sapa, Kakang? Suminten. Sapa? Suminten. Anakmu jenenge Suminten. Injih lare dusun Isih prawan. tasih Kanjeng. Durung sambung tresna marang priya. Dereng. Aku lho elekke. Ayu. Nggih tiyang dusun ning nggih tumrap kula ayu. Kados mbokipun. Oh ngono ya. Pun preso bojo kula. Ya. Iki rening pinatus sing durasi. Tak langsung wae ya. Aku kepengin bebesanan marang sliramu, Kakang. Menapa injih Kanjeng? Anakmu wadon Suminten tak pundhut mlebu, bakal tak jodoki karo anakku lanang si Subrata. Piye? Menapa injih saestu Kanjeng? Tenan, Saestu. demi Allah tenan. Tenan. Piye? Nggih, kula matur sembah nuwun Kanjeng. Nggih. Nggih. Kowe Monggo napa? kemawon kula caosaken wonten Wisata. Kowe oleh? Angsal. Alhamdulillah. Besok anakmu wadon sing bakal ngamping-ngampingi putraku Subrata. Ngasta panguwasa ing Ponorogo. Sembah nuwun Kanjeng. Yen ngono, Kakang, Inggih. saiki ndak keparengake kundur ning Seman. Ora gambaran wektu aku bakal golek dina kang becik, bakal nglamar anakmu wadon si Suminten, Kakang. Sembah nuwun kepareng nyuwun pamit. Ja, ja, Nyuwun ja, pamit ja. Kipatih. Ya, Kang Sudirman, Stodarmo. Dene iki kaluhar Kakang. Pun nggih. hati-hati, Kakang. Menika kaleresan Kanjeng Kipati. Minangka ganjaran anggenipun labuh-labuh Kakang Stodarmo sampai Kadipaten. Ya, Waning Yuda. Timbalono putraku Subrata ning Lesaku. Muga-muga Kakang kalwisrana iki Ponorogo saya tentrem. Warga ing Ponorogo padha guyub rukun. Pembangun Kabupaten Ponorogo ya Kakang. Subrata kaget tak timbali kaki. Pun kula ngaturaken sembah sungkeming pangabektiku mugi kunjuk Rama. Ya. Pengestune Rama Tampanana kaki. Kula tampi tangan kalih muga ndadosaken Subrata, Rama bakal ngendika marang slira. injih Rama. Nanging tak jaluk ora perlu kowe kaget. Putrane Rama kuwi mung sajuga. Anake Rama kuwi mung siji, ya Subrata. Ya mung Subrata kang besuke bakal nyambung sejarahipun Rama. Nyekel panguwasa ing Kadipaten Ponorogo kaki. Injih, matur sembah nuwun Rama. Nanging seranane sadurunge kowe bakal ngenteni kalengganipun Rama. Sliramu kudu palakrama luwih dhisik. Palakrama Rama. Heeh. Kowe kudu palakrama luwih dhisik. Wis Nanging duwe nuwun sewu Rama. Wanita apa durung? Dereng men. Kakang, Kados pundi Kanjeng Kipati? wangono ngerih-rih anakmu Subrata. Mara genahno neh.
Injih, Den Mas Broto. Injih Paman. Bilih panjenengan menika mboten dangu malih. Badhe dipun sengaken laluhur minangka Pangeran Pati wonten ing Kadipaten Ponorogo ingkang tembe bados menawi ingkang Rama sampun surut. Bados badhe ngganti jumenengipun ingkang Rama minangka Adipati wonten ing Kadipaten Ponorogo. Milanipun ingkang Rama saderengipun panjenengan menika dipun wisuda minangka Pangeran Pati. Kersanipun Bapak Dalem injih Kanjeng Kadipati Ponorogo. Panjenengan kedah krama lumiyin mangku jejering wanita. Nuwun sewu Paman. Kula menika ngrumaosi bilih dereng cekap nalar kula bilih kula nganu bebrayan. Subroto, Injih. wis kagungan wawasan wanita sing kira-kira trep bakal ngamping-ngampingi Sri Rama apa durung? Dereng Rama. Durung. Monggo Rama selak kepingin banget kowe mengko wanita. Raning kowe matur durung nate wanuh, durung nate pinanggih utawa duwe pilihan wanita. Upama Rama sing bakal milihake wanita sing trep bakal dadi garwamu. Saguh ya, Ron. Menapa Rama sampun kagungan wawasan menapa? Wes. Aku wis duwe wawasan. Lah kinten-kinten ayu napa? Ayu banget. Wah, Godhake ngakeh. Wong-wong Seman sak kiwa tengene padha ngundhangake kembang desa Seman jenenge Suminten. Kuwi ayune ora ilok-ilok. Mula kowe arep tak jodoke karo Suminten, anake Seca Darma kanggo gawe ngatonake lelaban tumrap Kadipaten Ponorogo. Sago ya Kaki? nuwun sewu, Rom. Kula menika dereng wanuh, dereng tepang utawa dereng pepanggihan kalih piyambakipun kok lajeng kula sagah menika nggih. Mengke nek ayu, nek boten nggih namung ngucemaken asmanipun Rama. Bener. Nggih Subroto. Bilih ingkang asma Suminten menika saestu minangka kembanging dusun Seman. Kembang desa Seman. Ayuning wanita ing ora ilok-ilok dusun Seman. Ya. Dados sedaya ingkang dipun dawuhaken ingkang Rama menika sampun dipun penggalih kanthi wicaksana menawi samangkih Angger Subroto jauh kalian Suminten mangkih saged damel kawilujengan kantan tetemanipun Raden Subroto anggenipun ngasta wonten ing Kadipaten Ponorogo. Ngono wae. Cah iki rak le kuliah iki ora patek cerdas dadi nek ngendika sing akeh malah bingung ngene wae. Nggih. Bener kowe. Ora kumudu saguh. Mergo durung nate wanuh, durung nate pinanggih. Saiki tak keparengake nontoni kenalan karo Suminten ning Desa Seman. Nggih. Abdi dijawi dherekke. Ben ora diganggu para bekal. Yo tak paringi iki budal Seman ya. Budal Seman abdi aja lali supaya nderekke ya. Menawi wis menika Rama tak sare. Iya tak sare.
sampean ki piye? Le nyambut gawe kok ngejak putu ki lho. Iki le nemu ning pojokan kono. Oh, nggih. Oke, maju. Sik. Dulur-dulur, sing kelangan putu monggo. Ngawur wae. Jare keneng kono. Ayo kuwi anake putuku. Anake Putuku. nek ini buyut sampean. Heeh. Bapakne temu di. Aku ki bapakne kok tak takoni. Niki anake putu sampean. Heeh. Terus bapake cah niki temu di. Mbok. Piye to ki? Wong arek aku nemu ning pojokan kono kok. Bojo disio-sio. Iki le gawe lewangi bantingan lho. Gawe piye? Iki le gawe iki nek ora bantingan angel ora jedul iki. Ora me bantingan. Gelut. Kaya welut. Iki duwe keistimewaan. Keistimewaan napa? Bocah iki iso njoget cakil. Tenane. Jajal. Ayo digameli. Kemudo. Iya. Ngajari yo sapa? Lho, sing iki bibit saka Gita Gati ra bakal arep entek lho. Cilik wis wani lho. Sing terakhir baterene lobet. Ane wis kendel. Cah semono. Nek seneni. Saiki kok cah cilik-cilik ya do mirsani dadi iso nyuntuh. Iya, heeh. Ora mek cilik sing sepuh barang. Iki kok nggone beda to? Beda piye? Iki ning ngisor tenda. Sik iki menglesian biasa. Ya sale kepengin delek ledek munyo kuwi. Ya beda-beda iki mergane mbok menawa sing kene iki wedi ku nek kudanan. Lho, pisan aku kuwi. tenda. Ah. Terus sing nang kono penuh dengan perjuangan. Ya. Sehat. Amin. Ya iki paling ora ndongake karo piyayi kene. Heeh. Tuku bakar beton ning tengah sawah. Cakep. Moga para penonton kabeh entuk barokah. Amin. Pantun to ki mau. Pantun to? Pantun. Mangan beton ning tengah sawah. Nang tengah sawah. Muga-muga para penonton entuk barokah. Nek ngono aku ya iso. Beton digawe sayur. Muga-muga penonton panjang umur. Beton dicampur bayem. Iki wis wong loro beton mbok liyane beton. Liyane. Aku kira melu-melu. Ayo, beton dicampur bayem. Terus muga-muga penonton tetep ayem tentrem. Amin. Tuku boto ning Kediri. Muga-muga Piyayi Tegalrejo kantuk rejeki. Amin. Tuku apa mau? Boto. Boto? Heeh. Waduh. Tuku boto ning Madiun. Terus? Waduh, mentong. Parian kok. Parian.
Ayo neparian sing rada logika ngono lho. Pak tuku boto nang Kediri kene ra ana sing iso gawe boto apa piye? Lho iki margane Purwakanthi nek o iru i. O iru i ayo a. O iru i. Oh nek ono kok aku iso. Apa? Godhong lumbu diwadahi entik. Ibu-ibu mugi-mugi kagungan Apa kowe? kagungan botole Apa? Apa ki mau parikane ngarepe? apa? Ki mau ngarepane. Lumbu diwadahi entik. Entek iki apa e? Entik iki tenggok ning cilik. Oh, Nek cara kene iki tenggok cilik jenenge entik. Nek ana tembung entik sitem munggul paten ana aja ndak malati piye? Dudu sing nika, sing entik nika maksude entik anak kimpul nek sing nika. Oh. Sing dikarepe. Nek iki Entik tenggok nek sing cilik niku jenenge. nek iki matane iki ora sing Jentik. Aku senengane sampean ngene. Lah ya ngene kok iki nek kae entik. Nggih. Iki Jentik. Entik. Oh. Terus Nek sing kelip-kelip sing klip-klip benek. nek apa? Terus nek neng iki Sing iki manik. pintar. Aku iku lino ngapalke kaya ngono. Oh to. Oh iya, niki wau kula ajeng mriki niku jan ya inupa. Ayo. Ning kula mangkel kalih Polisi pegelang apa? Tapi iki mergo sengit karo polisi. Heeh. Mike mati. tes Wah, urip iya. Pak. Berarti polisine seneng karo aku meneh. Polisine teko. Heeh, piye polisi piye? Aku marah ning Bang Jo ning kono ta ning Magelang kono. Heeh. Ana Bang Jo ki aku ki karepku ki mengikuti aturan lalu lintas. Iya. Ning kono ana tulisane belok kiri ikuti lampu. Ke kiri ikuti lampu. Lampune ra abang. Heeh. Aku mandek. Bae mandek tertib kok nggih. Mati meneh. Mati meneh. Kuning terus mati meneh. Kuning aku ya mandek. Mandek persiapan, heeh. Ayo, terus ijo. Heeh. Aku ya mandek. Lho Ya kok ora. Kok Kudune ditilang polisi aku. lho. Nek